Senajan aku wis sumpah urip kabeh to iki tetep tresno lair batin. Nih, kowe ngerti ya kok iso kaya ngene iki? Penyakite kowe ngerti? Ora. Pono kae lho sing ngakon. Lah kok iso? Menang-menang nyeting wong-wong iki. Kena bola-balik ke penyakite kowe. Kok nek bogel sing ayu kabeh dipateni. Iki rombongan nom-nom. Sing tuwek dhewe sapa? Lah aku. Heh? Aku. Ngakoni to? Tak akoni. Joker nadiku. Ngomong jalaran perpisahan dipaksa. Kali koboke pekok. Ora, jenengan ngerti. Sing muni dudu cangkeme, sing muni iki gamelane. Muni iki gamelane kok muni. Ore lah, Semar Mulyo. Munine piye? Mas. Munine piye? Sing kleru ki jenengan, Mas. Ibarate carane iki tuku balon-balon sing anu to, sing titut-titut. Ben iso munin, Mas. Iki titut-titut cekelan. Males aku. Nah, ben penak ngono lho, Mas. Apa ben muni piye? Tak titut apa piye? Kok nyekeli ae kowe iki lho. Oh, Gianto. Gamelane kabeh muni Mas Joker. Lek Cito. Gamelane anyar kok ya. Anyar cecetan e kowe. Cecetan piye? Cecetan. Kuwi asli biyen Plitur dicet coklat iki. Iki anyar perdana lho iki Semar Mulyo duwe gamelan ki rumangsamu. Gamelan Semar Mulyo perunggu. Ora ngene iki aku titen kuwi nyewa iki. Ya mosok seng. Nyewa nggone Gina Wibowo tak omong Hei. Kok nyewa ta, Mas? Ngomong ke sisan anyel aku. Iki saka Sragen lho. Kendange genange lho Cahya Muda. Serang foto, Mas. Cek iki lho mripatmu Cece Cahya Muda iki. Iki matamu katarek apa? Ah, nama nemen malah mata-matake. Jalaran berpisahan dipaksa. Lagi. Berpuput. Iki garakane penak. Cacai gak mudeng aku bengi jek pindah. Ngene. Pengen ngerti senam kegel ta? Omong jalaran berpisah. Dipaksa. Ayo. Apa?
apa ya. Panjenengan kaya walit to Mas. Angger ana barang Hei, rada hei. menthol sithik. Ngono kaya matane iki menteleng lho. Rumah samu namu jos ngono apa piye? Jas Mas. Kowe ngerti Bar mobil? suntik kok aku kok. Kaya Luxio lho kowe iki ngarepe gak enak apa-apane blas lho. Beda ora pansa ngarepe jenek majune. Makane Mas, mata ki nganggo lensa cembung, nganggo lensa cekung. Nek matamu lensa cekung ya cilik Mas. Wong kabeh lensa cembung kok Ngamal roga lho. Kok yo ora lho. Jenenge iki aja Gunamu ngono. toh. Ya kono wis dipreteli kok ya Mas. Sing genam mreteli kowe kuwi kok. Niki Pripun, Pak? Lho tenan to. Oh iya. Diparani ngoyo ai. Wong yen ora kebenaran anane saja atau suwon. Wong yen pitutur licikan anane saja mong jono. Ngerti pura? Aku lho, kaya ngene iki mergo apa Mas? Nih, Ngibur kae to. oke aku ngerti nek sesi lagi ruwet. Nggih, sembah nuwun Pak Tuki Mil ya Allah. Nih, timbang kowe ngukur nggonku ngukur ngene Mas. Bareng sapa bapak. Walet mbahmu kuwi. Ume Kowe iki jenengan kuwi lho. sinyalmu diapik lho nono. Wong kok. Sosok nanti sosok urip iki lho, batu ya anyar lho jane Kuwi iki. tanda-tanda, Mas. Sing duwe sono. Ora. Aku kok. Sing nyekel. Hah, masyaallah, masyaallah. Hei, Halo, halo.
Apa iki? Masukin Mas. Ya. Ayo. Ayo. Kowe bagianmu nih. Ya Allah, campur sari apa ya udah sepi. Ya Allah. Loh, Aku Wi, nih. ya Allah. Kayak duit toh. Ya Allah. Nah, Wi, aku suka. Duit sopo? Dwi, Dwi Lestari. iya, udah nggak usah Pak. Ya Allah, napa? Bojonyar. Oke siap. Ini, Dwi ini. Walit Pak niki Oke, Pak. kathah Pak. Padahal aku gak enak loh, ini harus dikei ya. Bojanyar kan gak enak, harus dikei. Jenengan. Siapa, siapa? Monggo dikampleng Pak. Matur nuwun. Pada setu lah, Mas. Calon sepi tenan nih. Ya. Lagi jam piro Aku nih? ki ngibur joker Mas. Angsurane akeh. Esuk mau wis kalah akeh iki. Nemen. Ngeslot. Jero. Jero berarti. Lah ya mulane tak kaya ngene iki tak rewangi kaya ngene iki ngibur kae. Berarti? Sakno utange akeh. Aku yang ngibur kowe ker. Ya kae. Kowe jajal. Ngeslot terus. Kowe ngibur Masis. Lah ya nyapa? Ku duite akeh kok ngibur Masis. Oke, piye ora ngerti. Bareng. Halah, sudah kamu lagi. Masyaallah, masyaallah. Mbok sing tenanan ngono lho, Mas. Nah, jadi jeleke lho, tambah lono. Ayo, Halo, Lu. masukin. Pitulasan apa piye? Ahu, Bang. Pitulasan apa piye? Bareng sampun pepanggian. Nyawati lolo ini. Masih iso guyu. Lah ya. Campur sari koyo ngene ya, Mas. Sing nonton ngono kok akeh apa ora? Kowe ra ngerti sing nonton iki ajaib anu wong Streaming. goib kabeh. Iki sing kebak wong iki. Kalah to karo Mata tonggo. gak roh. Kalah to. Kowe pengen No. Apa? MC-ne kowe kok salah. kudune sapa? Kepyuk. Kepyuk ora nyambung di telepon. Gimana lagune? Wis. Roni kok lucu tuwek kok ngono ya. Lah padha-padha tuwe sak lepeng kowe iki. Tapi kono gak lucu. Kono Roni Karo ki ra. Ronggo. Ronggo pas hahaha. Bedane kowe karo Roni apa, Mas? Roni ki mentok-mentok bidan, Mas. Nek kowe lho Asiu. Ora nih. Kowe nek belani Roni. Apa peh dulure Joker? Oh, kancaku suwe kok. Lah iya. Lawas kok malah. Berarti kowe nek hubungan karo Joker. Gak apa-apa. Oke, baik. Bolak-balik nginep kok, Karo Roni kuwi. Masyaallah. Seleramu tuwek bae ini. Tuwek yo ben to, Mas. Ora apa-apa nih. Iya. Selaku meneh dhewe closing. Tenan apa ora? Mosok campur sari apik koyo ngene iki closing lho, Kowe Mas. maca ning undangane apa ora? Lah piye? Jam 9 sampai jam 5. Kok njaluk kena cas kowe. Sopo sing Ya Mas ngaku aja. cas? Wah iya. Gak apa-apa, Mas. Awake dhewe tekan subuh yo gak apa-apa lho. Oke. Bom-bom ya bersedia, kontennya oke. Bu. Lagunya apa nih mau? Kok sik? Kowe kalah apa menang? Kalah toh? Aku ki hiburan ning kene kok. Aku tak teko puput. Iki ki sak Kowe kalah sak apa rombongan iki Kowe ki. kalah apa menang? Nah kok ini. Sak rombongan iki ki judi kabeh iki. Nih, Rumangsa bandar judi kabeh. Bangkrut iki siji-siji iki bangkrut. Apa meneh iki? Handphone digadekno. Bayangno. ah, Sama sampe nek ora bangkrut tapi sini dhewe ya. Untung aku. Lagunya apa kok tarik-tarik beli jeblok ya? Lagu disiarke kok tarik-tarik iki lho. Lah iki Mas, rombongan kok Emang enak lagu Bojanyar. Gak enak banget. Wong gak enak rasa dunek ini. Wong wis mulih. Nangis sajroning atiku. Nalika Jual mahal.
lumayan Mas Rai nek sing nonton wis balik yo. Yo balik. Kowe dadi maju put.